Dodol apa ya sing gak payu ya? Nah, Dodol apa sing gak payu? dodol apa? Nah. Dodol sing gak payu dodol apa? Apa? Dodol Payu kabeh rasaku. dodol banyu laut. Payu. Dodol banyu laut. Payu ya kayak banyu laut ya. Enggak. Banyu Loh. ini laut. Hah? Banyu ini laut, dudu uyahe. Payu, nek akeh ku payu. Kamu dodol banyu laut sak tangki ngono ya, payu. Sapa ini? Hah? Sapa sing Sing nuku tak? Kok pabrik es. Payu. lah kok gak sat-sat banyu? Lho enak, laut konsat, purasen. Dodol sing gak payu, dodol apa? Eh, Nah, pikiran. Dodol apa sing gak payu? dodol langit ya? Hah? Dodol langit. Ngene sapa muncul? Duh. Gue Gusti Allah. Ora lho. Ngene Gusti Allah. Iya ngedol iku. Jare to. Iya kate dodol langit ya. Ora enak sing duwe nyene, ora kena didol ya. Sing kena didol iku enak sing duwe. Sing kena didol iku sing nggonmu. Dodol apa? Apa sing gak payu? Dodol langit. Oh. Tutuk nggonmu iku. Dodol apa ya? Ayo, apa kok? Kiri. Sing gak payu. Payu kabeh. Dodol telek. Hah? Dodol telek. Payu dadi pupuk. Telek menungso. Payu dadi biogas. Nah, ini sapi tank itu dadi biogas. Telek payu ya. Payu. Dodol opil. Nah, iku. Nah. Jajalan. Payu tagak iku. Nah, iku anu, bolot, bolot. Dodol bolot. Dodol iku apa ta apa ngono, pil. Bapak ya. Jual opil. Loh, Jual opil manusia 6.500 per kilo. loh, 6.500. Cek. Lah iku opil sapa kabeh mau paneni. Tak Opil kilo. bonus rambut. Bonus rambut tipis. Sak kilo ngene sapa dipaneni? Tahu welet kabeh. Fungsi kayak ngelem rokok. Lho, Tik. Kalau rokok. Kalau teh rokok. Kadang-kadang tumbul titik. Asline dodol sembarang iku payu. Marketingnya sih nggak iso. Kabeh iku payu nek didol. Tapi gak karo gone payune nanti. Dodolan sing payune suwi. Apa? Apa? Lah ya apa kok? Dodolan watu. Hah? Dodolan watu. Cepet. Apa? Dodol patu proyekan akeh kok. Apa? Oh, dodolan iku. Nyabrang sih. Payune sawi. Dodol.
Ya iku mang balik maneh dodol upil. Dodol upil lah. Dodol bolot ya. Ayo nih so. Apa dodol? Dodol harga diri payu taga ya? Hah? Harga diri payu taga. Payu. Hah? Payu. Piroan murah taga ya? Lawang harga diri ini nggak ketok ae payu 100.000. Ya. 100.000, 50.000. Saya ketahui ya. Saya ketahui. Ya. Saya ketahui sedino. Ora kok sak jam. Harga diri ini tuh saya ketahui sedino. Kepet. Dodol iku ya, sing penting nggone pas. Peminate ana, ha iku dodol sing bener iku ngono. Dodol upil iku payu. Tapi sing peminate dilatih opel. Tapi ya dhewe kudu ro. Wong sing boto upil iku sapa? Payu upil iku, tapi adekku ndoro sing boto upil iku sapa? Lu. Iki yo, aspal lo jek halus ya di aspal ya. Enggak, ora di aspal kok. Pinggir-pinggire paling. Ditambahi. Ya apa dicor Di rok. dicor titik ngono kok biasanya. Dicor titik kanan kiri ngono kok. Wah, iki jelas mari sendel Pak bahaya iki. Oh, pembuat duit. Driver kok apa iki anake? Barang wis. Pokoknya duit metu ngono. Iki piye sih? Anan, dupe nganan. Yo ngiri kok. Nganan pasire kok. Pasir kanan. Iki latihan iki macet iki. Yo, boy meneh. PUPR. Ayo Programe desa iki. ini kan boy. Cair terus wong pemerintah. Bapak ada kok gak? Makan bergizi gratis loh. Coba saya gajine wingi ku ono ning 100. nih 100 dino. MBG ya karyawan MBG ya. ya 100 dino. ana sing bagian niku lowongan pekerjaan niku ana sing Nek kok kene iku 150. ana sing bagian Hariannya 100. ora-ora bareng enak bayarin negara gak entek yo duwe. Heeh. Moro-moro utangnya akeh ngono negara. Yo jurus lawas yo. Triliun Moro-moro ewonan triliun. bayar pajaknya digawe MBG ora ono enteke iku jarum ya bayar pajak BCA ya bayar pajak proyek pemerintah ya ono lerene gue gimana nek presidennya ganti ya Ganti presiden, ganti program. iya asale iku sing penting iku wong tuane asale wong
wong iku sejahtera ngono anake positif mangan. Positif mangan bendino. Ah. Oh, asline iku keliru. Nek dikek mangan tok tapi wong tuane gak sejahtera ya padha ae. Yo nang omah yo uring-uringan wong tuane lahan pekerjaan itu penting. Sangat-sangat penting. Wong tuane Cari nganggur. Gibran itu 19 juta lapangan pekerjaan. Endi? Yo janjine. Yo biasane Terus piye? kepilih Yo lali. yo lali. Yo biasa piye? Kate gelar 19 juta lapangan pekerjaan jadi 300 saya aja kakek. 300 saya wis. 300 saya aja kakek. Cepet. Janji-janji ini iya anjir. Remek. Gak ono. Wong mari kepilih ku ndak memenuhi janjine wis jarak. Apa meneh masalah ndelok Gibran ya masalah bentuke. Nglewes ae. Bentuke Gibran ya masalah. Tole ya. Kono bedane karo Mamin ya. Piye bocah iki? Tole. Gaya saumurane dhewe iku. Tole. Paling ya kerja ya mek manut prosedur. Manut prosedur butuh anggaran karek kon gawekno anggaran. Lho blusukan tok dene iku. Nah iya, Mari blusukan celingak-celinguk wis mulai. maksudnya uteke gak patek kanggo ya. Gak mungkin Gibran ngerap dhewe, gak mungkin ya. Gawe rap dhewe, gawe APBN dhewe, gak mungkin. Sekarang ngongkon-ngongkon tok deh. Gogo dia ya dibujuk ini sorane. Nah, ya ini goblok ya. Cek bocah. Dibujuk ini sorane ya iso. Ini sorane mafia tok. Mafia tok ini sorane. Orang ngerti sistem ya. Maksudnya pejabat ya memang manut prosedur tok. Berarti ini Gibran aja dikeroyok aja. Jadi Ya kali aja. Sing jos iku menterine Prabowo iku Amran, menteri apa itu? Menteri Pertanian. Eh? Menteri Pertanian. Pertanian. Iya. Wes anu nyetop impor beras 0%. Wis positif itu ya. Positif. Masuk itu. Wis dadi mangane bendino wong-wong Indonesia nggih beras dhewe. Beras dhewe. Heeh. Wis gak impor teko Vietnam. Lah beras petani Vietnam saiki ku padha protes demo nang pemerintahe. Oh. Regone Murah. beras anjlok ning kono. Murah nang Vietnam. Gara-gara Gak dituku kene. gak dituku Indonesia. Hah. Jadi anu Amran niku wis nyetop impor beras teko sing dikene dampake ya Filipina, Vietnam, terus apa itu? Singapura. Soalnya Indonesia juga berasnya rono. Njuwek beras rono. India iku biasanya njuwek beras teko India barang Indonesia iku impor. Beras Tapi mari saya, ngono wis stop. ya yo beras saya impor enggak baik dapat. Iku korupsi menteri sadurunge zamane Jokowi. Yo toko impore iku soalnya akeh ya. Dhek iku korupsi ya. Saya di penjara sih aja. Menteri sing sadurunge zamane Jokowi. Yo iku sing rame-rame Menteri Pertanian dan Kehutanan iku sih. Di penjara. Saya ki swasembada pangan wis Indonesia wis.
karek kuat agak. Cuma yo gue kuat pirang Lah yo tahun. kuat agak karekan swasembada pangan nih. Masalah pertaniannya dhewe jek manual. Yo akeh sing manual sih ya. Wakai. Oh, digorong 50%, lebih kok 50%. Yo si akeh sing manual. Masa ning Manualan. Lampung iku ya sing manual. Manual kabeh ya. Aku Gorong sing petani modern gorong ya. Aja bukan. Mau enak seger. Buat lek pite. Aku wis bukan ket mang. Ngomong ngono wis kebal ya kan ya. Ampun ya telek pite. Ah, Soalnya ngono wis Aduh. kerjaane bendino ya. aduh. Gelem gak gelem ya siku. Telek pite iku. Nek gak gelem ya gak Bayaran kerja. piro ya ngomongnya? Yo 100. Dino umumnya sak mono. Iso-iso ya gak sampai 80, 90. Rizky lah bagian ini tuh sih. Sapa? Rizky. Diawur security. Rizky nang pabrik biyen ku ya security deh. Cari tahu anu barang ngoncek IPT. Hah? Tahu ngoncek IPT barang. Oh, iku sik anu tas lulus iko. Maksudnya kerjaannya Rizky sak durunge iku lho. Ya Yo. security. Dari security sak wis untuk sertifikat itu. Iya. Tapi sak durunge kan muli deh. Ya, mbuh karo. Kata cerita. Pokoknya samarine untuk sertifikat itu security terus ya. Iki nopo video ku yo ae ngupload. Wingi guys upload. Upload cuma ya suwengi Sewengi piye maksudnya? sampai isuk yo. Ya wifi Mas Ali. Lagi itu siji. Ya wifi Mas Ali. Oke guys, kita guys. Oh.